sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Andang sambut cekak. Sambut. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun nyuwun agunging pangapunten niki mangke karisma ngajine mboten saged maksimal nggih. Sak kuat-kuate karisma lemuni. Soalipun niki swantene telas. Niki nggih pun balik senadyan to dereng maksimal. Nyun agunging pangapunten ingkang kathah nggih mantun watuk swantene telas nggih niki alhamdulillah nggih sudah kembali walaupun belum maksimal. Nyun agunging pangapunten ingkang kathah tapi mugi-mugi boten ngirangi semangat kula panjenengan sedaya anggenipun ngaji kalenggan wedal sonten menika ngaten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para bapak kiai, ibu nyai, para alim, para ulama, para masyayikh, para asatid, para ustadzah ingkang pangapunten boten kawula sebat asma karimipun setunggal boko setunggal ananging ingkang tansah kula cadong donga lan barokah ilmunipun ingkang estu-estu kawula taati telah kawula ta'dimi wabil khusus sebateng panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Muslimatin pengasuh pondok pesantren Darul Quran ingkang tansah kawula taati telah kawula ta'dimi telah sedaya para pengurus pondok pesantren Nurul Quran, saya jajaran komite, sedaya para ustadz ustadzahipun ingkang tansah kawula taati telah kawula ta'dimi. Dumateng para nayaka pangembating praja satiraning negari tumanduk dumateng sedaya jajaran Forkopimjam ingkang rawuh utawi ingkang mewakili Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil langkung-langkung panjenenganipun Ibu Kepala Desa ingkang kepareng pamit kondur rumiyin awit wonten acara wonten Desa Lintu dhateng panggenan Lintu dalah sedaya perangkatipun
lumeberipun Babinsa Babin Kamtibmas BPD LPMD ingkang tansah kawula hormati. Dumateng sedaya para wali santri putra putri Pondok Pesantren Nurul Quran ingkang tansah kawula hormati, ugi sedaya para santri putra putri Pondok Pesantren Nurul Quran yang saya cintai dan juga saya banggakan. Tidak ketinggalan panjenenganipun Diah Roro Ayu, Ning Hajah Wafik Azizah beserta Emirates ingkang tansah kawula tresnani, Bapak Haji Ibu Hajah, calon-calon haji, calon-calon hajah ingkang insyaallah tansah kebak ing barokah. Para muslimin muslimat ansor fatayat ingkang tansah mituhu dawuh syariat. Lumeberipun sedaya kadang-kadang banser garfa ingkang tansah kawula tresnani, ugi sedaya kadang juru pandaya swara utawi tukang sound system, mugi sedaya juru nginceng alias dokumentasi, sedaya para youtuber sing telecek teng ajeng niki guys. Masyaallah. Ugi sedaya paguyuban para pedagang ingkang tansah kawula tresnani, para wisudawan wisudawati yang saya cintai dan juga saya banggakan, para hadirin wal hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Nyun agungnya pangapunten panitia niki nek tambah kipas angin ini alit teng mriki mboten saged. Fanas. Alhamdulillah kanthi nikmat izin dan ridho saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Mohon tolong ini diganti dulu untuk acaranya. Kersane kula saged maca. Kanthi ridho Allah kalenggan wedal sonten menika kula panjenengan sedaya sesarengan saged angrawuhi acara pengajian umum dalam rangka haflah at-tasyakkur lil ikhtitam Pondok Pesantren Nurul Quran. Pundi Jumoyo. Oh nggih. Jumoyo salam pundi mriki Magelang. Alhamdulillah wedal sonten menika kula panjenengan sedaya saged silaturahim kanthi sehat walafiat, selamat rahayu wilujeng, boten wonten alangan setunggal punapa. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat lan salam dening Allah mugi tetep kalimpahaken dumateng junjungan kita ingkang minulya ing jagat saha minangka panutan umat panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lumeberipun dumateng garwa putra keluarga sahabat sapenderekipun termasuk kula panjenengan sedaya ingkang rawuh sonten menika, mugi-mugi kita sedaya benjang kagolongaken umat ingkang pikantuk syafaat ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, saderengipun kari semangaji nyuwun Fatihah kaping setunggal kemawon. Mugi-mugi panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Muslimatin pinaringan kesehatan, panjang umur ingkang barokah, tutuk anggenipun momong para santri. Mugi-mugi semua proses pengobatan beliau Allah pinaringan lancar. Lahul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, kalian panjenenganipun punyai muslimatin menika ingkang tepang pertama janjanipun rakyat kula, bojo kula. Sebab 2024 rakyat kula kalian punyai Hajah Muslimatin menika tindak haji sesarengan melalui panjenenganipun Mbah Hajah Wafik Azizah. Alhamdulillah tasih sambung silaturahim ngantos dumugi sak menika kolomben janjanipun nggih seharusnya berangkat umroh sesarengan di tanggal 20 menaik boten kelentu nggih tanggal 20, tapi karena sebuah kondisi
Panjenenganipun Bu Nyai Hajah Muslimatin, Bu Nyai Wonosobo, kebetulan suami nggih mboten saged berangkat karena suami baru nembe kemawon wangsul umroh kalian kula lah jatahe budal neh. Nah, tapi kula piyambak acara dateng Lampung. Nah, namanya cinta kan nek ngeculne bojo dhewe ndak wani. Akhirnya suami mboten berangkat. Ternyata punya Muslimatin nggih mboten tindak. Tapi alhamdulillah tetap sambung silaturahim ingkang sae. Kados pengajian kalenggahan wedal sonten menika, mugi-mugi andadosaken pasederekan ingkang sae beto keberkahan donya ngantos dumugi ning swarga. Amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, syukur kanthi pencapaianipun para santri putra putri saengga dipun syukuri kalenggahan wedal sonten menika. Pramila wujud syukur monggo sesarengan sholawatan rumiyin nggih mahabbah datang panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi berkahipun sholawat pondok pesantren Nurul Quran langkung-langkung disawang kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karidanan dening Allah Subhanahu wa taala. Pondok pesantren Nurul Quran mugi-mugi tambah barokah, tambah sukses, mencetak generasi-generasi yang berilmu, beriman bertakwallah, generasi-generasi yang Qurani, anak yang cinta Al-Quran, menghormati Al-Quran, gemar membaca Al-Quran, anak-anak yang mengamalkan isi kandungan Al-Quranul Karim. Amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Tapi saderengipun kula selawatan sisan karo ngubeng ning kotak amal. Dadi kotak amal kula dereh teng ngajeng nggih. Pados dana kula paringaken dhateng ngajeng mangke wingking kantun fokus ngajinipun. Idza mata benu adama in qata amalu illa min salatin shadaqatin jariyatin ilmun yuntafa'u bi awaladun shalihun yad'ulah. Anak Adam mati kapilang kecuali telung perkara, sedaqah amal jariah, ilmu ingkang manfaat, anak solih lan solihah ingkang kersa ndongaaken tiyang sepuh. Sing pertama nggih menika sedaqah amal jariah. Kula panjenengan sedaya niki wujuding syukur dhateng nikmatipun Gusti Allah. Urip ning alam donya niki manfaatkan kesempatan dengan baik. Duweni rejeki niku aja sampai dadi wong kang cetil. Tapi seneng ngamal, seneng sedekah. Ada hadis yang menyampaikan belilah kesulitanmu itu dengan sedekah. Sebab as-sedekah litafil balak, sedekah niku ngedohake saka sing jenenge balak. Napa mulai pangapunten, jenengan nitipaken kang putra datang pondok pesantren, nyekolahne mulai dari PAUD, mulai ngapunten kotak amalnya nanti dulu. Nggih, pinarak mawon rumiyin. Mulai dari PAUD RA-nya, SD atau MI-nya, SMP atau sanawiyahnya, SMA ngantos aliyahnya dan seterusnya. Niku kan dengan harapan kang putra niki dadi bocah sing pinter, ilmune manfaat. Nggih napa mboten? Mula yen kepengin putrane niku golek ngilmune gampang. Golek penggawean ya penak. Mulai cita-cita dados para hafidh-hafidhah belajar oleh ngapalne Al-Qur'an. Muga-muga Allah lancaraken. Tapi niki nggih butuh sokongane, dorongane, dongane, tirakate tiyang sepuh. Salah sawijine tirakate riyadhoi wong tuwa kepengin putrane golek ngilmune gampang. Nggih menika dadi wong tuwa sing seneng sedekah amal jariah. Wong tuwa kok seneng sedekah amal jariah. Insya Allah Allah membuka permasalahan yang lain. Jadi Allah niku nutup masalah niku sing abad ditutup, dibukakan pintu kebaikan. Termasuk gampang anggone putrane niku golek ilmu. Mana kok somalu min sedaqatin balyasal. Tidak akan berkurang harta yang dimanfaatkan sedekah, melainkan bertambah dan bertambah. Kula jenengan sedaya niki lho urip diparingi nikmat kali Gusti Allah. Dadi wong kok cetil, apa pengen ijolan karo sing wis ning isor lemah. Halo. Ngapunten, seneng isor lemah mawon. Niku umpamane kalian Gusti Allah ditariwe njaluk apa siji tak turuti. Niku bakalan jawab kula pengen urip supaya kula niki saged sedekah.
Lho awake dhewe niki sik diparingi urip purun ning ngisor lemah, diparingi nikmat rezeki tapi kok malah cetil ora gelem sedekah amal jariah. Ki apa arep pengine jual anggon ngarep sing wis ning ngisor lemah. Kaneman-neman mumpung sik urip diparingi kesempatan kalian Gusti Allah iso sedekah. Manfaatkan kanthi sebab niki sedekah jariah niku wujuding syukur. Inna a'taina kal kautsar sejatine ingsun Allah wis menehi pira-pira nikmat sing akeh marang sira. Washolli li rabbika wanhar, maka dirikan salat untuk Tuhanmu dan berkorbanlah. Mula lakonono salat krana Gustimu lan korbano sira. Berkorban ki termasuk berkorban hartanya, kagem sedekah amal jariah. Lah tapi lho Mbak, kula niki jane ya pengen sedekah, tapi aku dhewe ya jane butuh disedekahi. Wong kula dhewe niki jane ya wong kekurangan lho Mbak. Lah nek kula niki tapi kula pengen sedekah, Mbak. Lah tapi nek gak iso gawe duit. Kebiasaan bersedekah sikap yang mulia bagi yang berharta dengan harta atau dengan bahasa. Senyum juga sedekah. Jadi orang iso gawe duit, gawe tenaga nih. Tenaga ndak mampu wis tuwek Mbak. Kula nek nyumbang tenaga malah ngrepoti liyane. Ndak ra geblak napa niku ra kuat ndak geblak malah dadi ngrepotne wong akeh. Orang ganggu kepentingane wong liya, gawe mareme atine wong mesem niku tok lho sedekah. Tapi nek duweni duit, peh mesam-mesem wae sedekah, duwe duit ngetokno angel. Ya padha medhite. Dadi punya harta ya sedekah gawe hartane. Bisa senyum ya senyum mau tinggal nentermake ati bagian dari yang namanya akhlak. Jadi sedekah amal jariah mumpung kali Gusti Allah tasih pinaringan nikmat. Karena dikatakan orang cerdas bukan orang yang bisa menciptakan teknologi canggih. Wong cerdas niku dudu wong sing iso gawe montor mabur mboten. Tapi orang cerdas adalah orang yang memanfaatkan kenikmatan dari Allah yang sekarang sebagai sarana untuk menggapai kenikmatan di masa yang akan datang kanggo gayuh swargane Gusti Allah. Makanya ayo monggo sonten niki kula jak sedekah jariah purun nggih kula jak gawe omah teng swarga purun sing sae napa sing biasa standar napa VVIP enek rupa ki ya ana rega. Mulai njaluke mening kok duwe duit nyemplungi kok seret. Lho, sedekah ki rak sak ikhlase to, Mbak. Halo. Assalamualaikum. Ini bahasa yang perlu diluruskan. Sedekah ki ora sak ikhlase, tapi dipantesake. Nah nek tara ora duwene ya mung sethithik wong jane dhewe ya butuh disedekahi. Tapi raketang sithik gelem ngetokno sedekah. Kuwi senajan to sithik pantes. Ora pantes iri kalane yo klambine yo apik. Wong yo seger, lambene yo mblenger abang. Wedake yo kandel, sarunge yo merek, klambine ben sasi yo anyar, kalunge yo dawa, gelange yo gedhe-gedhe. Driji limo yo duweni ali-ali. Ya Allah, nek kotak amalmu bengok nyemplungi 2000. Bareng dilene iki sedekah nyemplungi mung saiki rasa juweh sedekah ki sak ikhlase ki wong medhit asline. Ya Allah, basa sak ikhlase asline basa mung ya kuwi alibi tok. Asline yo cethil. Mula ngapunten duweni keluwihan rezeki kalian Gusti Allah, dudingno ning Gusti Allah. Ya Allah, kula pantes nampi nikmat ingkang kathah saking panjenengan ya Rabb. Niki lho kula ngedalaken nggih kathah ya Allah. La in syakartum la azidannakum. Sing syukur bakal ditambah nikmate. Allahumma. Wong iki kadang-kadang ngetokno sedekah wangel iki mergo sing dieling-eling iki mergo sing ditokno ora sing dieling-eling ki sing sik ana.
Sisane nang omah akeh, sawahe sik ombo, motor mobil yo sik cetha ana ketok moto. Lho, ning dompet yo sik akeh, ngetokne 10.000, 50.000, 100.000 ngeling-eling kok saumur urip. Ya Allah. Nah, aku yo melu nyumbang nang kono kae. Nah, ya Allah. Enten wong modelan ngoten niku. Oh, kathah. Wong yo teko. Makanya nuwun sewu, sedekah niku gak perlu ngenteni kelas kesuwen pengumuman. Soale modele menungso ki ya ngono kuwi, ngeling-eling perkara dhuwit sing wis ditokno, yo oleh titen ora umum. Makanya nuwun sewu, sedekah ki gak perlu ngenteni kelas mulek. Sebab ikhlas ki diomong angel ya angel, diomong gampang ya gampang. Halo. Apa meneh saiki zamane titik-titik konten. Iya, nulungi ngene maringi sego buntel, foto selfie cret status. Duh, enten mboten ngoten niku. Maringi ngendumi sembako, foto cret status. Angsal mboten? Angsal napa mboten? Sing ra ngolehi sapa? Boleh. Mau sedekah secara sembunyi-sembunyi atau terang-terangan, boleh-boleh saja. Al-Baqarah 271, kebaikanmu engkau jelaskan, boleh. Sebabnya no donya niku pangapunten, tumindak apik iki nyetrum, tumindak elek kuwi ya nyetrum. Saelek-eleke wong to sing niru ya mesti ana. Apa meneh tumindak apik. Tumindak apik niku nuwun sewu, sing niru yo akeh, tapi sing maido sing nyelathu kuwi ya ora kurang-kurang akeh. No donya iki sing ora dicacat ya apa? Apik elek padha dicacate. Tapi selama berbuat kebaikan orang nerak aturaning syariat, lakukan dan lanjutkan. Loh, tapi nek ketok motoan jenenge pamer to, Mbak. Tahu dari mana hati seseorang nek taraku ini niate pamer? Bisa jadi itu wujudnya informasi. Loh, ning kene nek wong sing butuh pitulungan, lho niki wujudnya informasi nggih napa mboten? Ngerti kudune bersyukur alhamdulillah ya Allah. Ana dalan ladang pahala meneh. Wah, kene kono butuh pitulungan yo sedekah. Enten oh ning kene bakulan kok ora payu. Wonge wis sepuh, ayo dilarisi. Ki lho, tak contoni aku wis nglarisi, ayo padha teko kabeh. Ini berarti wujudnya bentuk informasi. Neng kene wong butuh pitulungan dan juga wujud ajakan, ayo sedekah. Lho ana wong maringi informasi, maringi ladang pahala kok dipaido. Eneng umroh haji update status cret enek sing maido pamer kaya iso budal-budal dhewe. Enten apa mboten ngoten niku? Akeh. Lho, bisa jadi ki wujude informasi iki lho ning ngone Makkah Madinah, tempat ternyaman sadonya. Dajjal ora bakal wani mlebu ning ngone Makkah Madinah. Lho ning ngakune agamane Islam kuwi diparingi keluwihan rezeki. Tapi ora duweni niatan babar belas haji utawa umroh digolongake wong kafir kok. Auzubillah. Mula nuwun sewu, ada kemampuan atau tidak ngakuni agama Islam kudu ana niatan budal haji lan umroh. Muga-muga sedaya sing rawuh kali Gusti Allah diparingi kenikmatan, kesempatan saged dados tamune Gusti Allah, tindak haji lan umroh wonten Mekah lan ziarah Madinah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Muka-muka bentahun iso mangkat dalam keadaan yang terbaik. Allahumma rizqna ziyarata baitikal mu'adzam wa rasulikal mukarram fi hadzal 'am wa fi kulli am bi ahsanil hal. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mbak Wafik ya bentahun berangkat. Masyaallah. Berangkat lagi kapan Mbak Wafik? November tanggal? Nah, pertengahan tanggal? Sekitar 20. Madinah dulu, Makkah dulu. Moga-moga nanti bisa ketemu di sana. Soalnya saya pertengahan juga berangkat. Kayaknya ketemu nanti. Masya Allah. Wong niku duweni niatan. Ngelakon itu minta kesaenan. Orang wujud yang pamer. Aja-aja. Siapa ngerti wong sing maune niku galau. Wong sing maune niku rada abot yo. Aku nglakoni dosa ning kene iki pirang-pirang dosaku akeh. Lah nek aku engko budal haji, budal umroh, nek nang kono aku dibales karo Gusti Allah. Yo nek aku ketulo-tulo ngono. Ya Allah, aku engko gek piye? Aku gak siap ya Allah. Ya Allah. Enten boten ngoten niku.
wedi nek diazab langsung. Tapi sapa ngerti dengan niatan bener-bener budal haji umrah taubatan nasuha karo Gusti Allah malah diparingi urip sing kepenak dateng mriku. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Enten lho wong niku maune iki arep budal ngono iki arep daftar wedine ra karu-karuan. Yo sebabe ngono kuwi ngrumangsani akeh salah, gawene nglakoni tumindak sing ora apik. Wedine kono langsung dibales, akhire rawani daftar umroh. Akhirnya dipuweksa, ayo wes rasa ragat Rita, pokoknya gelem budal tak ragati tak bayari neng kono tak sangoni apa kebutuhanmu kabeh tak tukokno. Wih, akhirnya budal tenan. Lah kok neng kono ki bareng ngrasakne enak diparingi nyaman, tuman ngono karepe njaluk budalne. Ya ngono kuwi. Masyaallah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pangsul malih mula aja langsung gampang ngomong wih pamer, hatinya seseorang gak ada yang tak tahu urusane sing lakoni karo Gusti Allah. Ning ngene lho nuwun sewu, seandainya ancene wong sedekah ki niatane pamer, tapi saya yakin tidak ada kebaikan di dunia ini yang sia-sia. Sakniki mu sedekah rakyatan saidik ning nggone masjid, ning nggone musala utawa teng ngene madrasah, niatane jarine pamer, ora ana ganjarane. Tapi harta yang disumbangkan niki ndadosaken manfaat. Bangunan cepet dadi, sing wetenge luwe malih dadi wareg. Lho, wong niku nek atine seneng, atine marem. Pembangunan dadi panitiane ya bunga kabeh seneng. Ora ya panggandungane sing apik kanggo sing nyumbang. Leres apa mboten? Dongo apik Allah ngijabahi. Berarti kan tidak ada kebaikan itu yang sia-sia. Saidik wae kesainan sing dilakoni entuk piwalesai saking ngersane Gusti Allah. Fammay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Lho niki apik dibales apik kalian Gusti Allah. Makanya yuk monggo semangat anggene sedekah jariah nggih. Semangat pun siap kula jak ngisi kotak amal. Wong sedekah ki ibaratnya kaya dene wong mancing lho, ngetokne cilik tapi entuke gedhi. Halo. Kemuga diparingi kenikmatan, rezeki sing barokah, urip pinayungan rahmati Allah. Allahumma mpun siap didudut duwite, dicononin dhuwur ben ketok sing ora nggawa sapa. Langku kan lah nek jelala geraya-geraya kok ora ana duit mergo lali nggawa dompet, nyilih andinge teko omah utange balekne. Saya minta panitia satu naik ke panggung nggih. Nuwun sewu. Sing ngejak ning dhuwur iki berarti sing ngleboni dhisik dhewe ya sing ning dhuwur. Kula aturi tindak mriki setunggal panitia, nuwun sewu. Sinten nggih mawon monggo, bawa kotak amal satu naik ke panggung. Nggih. Oh niki kotak amale bentuke kerdus ngeten nggih. Nyon tulung dibuka mawon Pak. Nah cek ne penak mengke jamaah sing badhe nglebetne. Lah bolongane cilik kok cemplungane yo angel kok wi. Nah dibikak ingkang ngombo mawon kersane penak. Nggih. Ah setunggal mriki nun sewu. Amit monggo. Nun sewu. Bismillah. Bapak Fik, monggo. Nah, ya Allah, alhamdulillah matur nuwun ingkang kathah. Emira nanti. Oh ya. Wis diwakili arep bose. Ya. Alhamdulillah. Saya minta petugas cari dana lainnya langsung berpencar nggih. Monggo. Nah, ayo monggo sedekah jariah muga-muga kabul hajate. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Niku jenengan pun duduk duit kok keliwatan kotak amal, petugasnya dipanggil, Mbak kotak amale gawanen rene aku rung nyemplungi ngoten lho nggih. Aja malah alhamdulillah keliwatan duitku utuh mulih kena nggo tuku bakso. Monggo sedekah jariah ngantos ugi wingking mriku kali selawatan nggih. Selawat nariyah aja. Muga-muga kanthi wasilah selawat nariyah kabul hajat saya kula panjenengan sedaya. Dibukake dalan rezeki kalian Gusti Allah, dzurriyyah sholih sholihah. Amin Allahumma. Amin Allahumma.
Amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil qurabu wa tuqadha bihil hawaiju wa tunahlu bihil raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu fi wajhihil karimi wa alihi wa sahbihi fi kulli lamahati wa nafasi bi'adadi kulli ma'lum bila sarah. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-qurabu wa tuqadha bihi al-hawaiju wa tunalu bihi al-raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqa al-qamaru bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lum billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa qiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nyoton niki jaman wis bubrah akeh menungso kakeyan pola dijak ngaji kok padha wegah yen delok HP kok padha betah yen dijak ngaji kok padha wegah yen delok HP kok padha betah sarep salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ojo bingung lan ojo susah ayo sregep ngaji ben padha bunga muga urip kita barokah antuk syafaah ing yaumul qiyamah urip kita muga barokah antuk syafaah ing yaumul qiyamah sarat salatullah salamullah
Rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin rahimakumullah, tadi sedekah amal jariah. Bondo niku rupiah kathah payune namung ning dhuwur lemah. Tapi ning ngisor lemah ya wis ora payu. Payune namung ning dhuwur lemah. Tapi ning dhuwur lemah rupiah niki digawe kanggo sarana ibadah, insyaallah bakal dadi pitulungan urip bungah ning ngisor lemah ngantos benjang dumugi ning jannah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Mula sing nomor setunggal celengan sangune sowan dateng ngersane Gusti Allah nalikane urip teng alam donya seneng sedekah amal jariah. Sebab sak wayah-wayah kula jenengan sedaya niki kondur dateng ngersanipun Gusti Allah nggih napa mboten? Mati niku ora dadak takok siap lan ora siap. Telung perkara mboten saged diselaki kali menungso. Jangankan kok manusia biasa kados kula lan panjenengan sedaya. Saatase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manusia paling mulia di dunia mboten saged nyelaki 3 perkawis dateng donya niki. Setunggal mboten saged nyelaki saka sing jenenge perkara mati. Sing kepindhone nggih menika mboten saged nyelaki saking perkara repote donya. Sing nomor 3 nggih menika mboten saged nyelaki perkara omongan ilate wong liya. Niki 3 perkara ora bakal iso kula panjenengan sedaya niki menghindar mboten saged. Bahkan Kanjeng Nabi Muhammad sekalipun. Sing nomor 1 perkara mati. Lah nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam badhe sedo kemawon, malaikat Israilnya yang permisi. Kanjeng Nabi kula mlebet griya panjenengan angsal napa mboten? Jangankan kok mau menyabun rohnya Kanjeng Nabi, badhe mlebet teng daleme Kanjeng Nabi mawon, malaikat Israil ki seizin. Badhe mendhet rohe Kanjeng Nabi niku malaikat Israil nggih teh seizin. Sampun siap napa dereng ya Rasulullah? Sampun titi wancine panjenengan sedo. Ya Rasulullah, sowan dateng ngersanipun Gusti Allah. Kanjeng Nabi sing njaluk wektu kok kepanggih rumiyin kalian malaikat Jibril. Lah nek awake dhewe, malaikat aja saiki. Mbok ya kapan taune ya 100 tahun kas ngono rita rapopo tak tutuk-tutuk nilehku urip. Mboten saged. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau kematian itu datang waktu nih ra bisa maju ra bisa mundur, mati ya tetep mati. Tapi sing repot ora perkara mati nih, yang berat adalah pertanggungjawabannya sesudah datangnya kematian. Sing abot niku ora tanggung jawabe dateng ngersane Gusti Allah. Sebab sapolah tingkah iku lho jenengan sedaya ning alam donya niki dimintai pertanggungjawaban di hadapan Gusti Allah. Mlebu kubur itu awal kehidupan akhirat. Makanya mlebu kubur ki katoke mati asline urip. Metuhi malaikat mungkar lan nakir. Pertanyaannya bagaimana, jawabannya bagaimana? Niku para santri-santri ya paham kabeh. Pun genah takonane ngene, jawabane ku ngene, nang sekolahan ya wis dibocori. Kali ustad-ustadzah niku nggih pun diparingi kunci jawaban. Tapi masalahnya adalah kula jenengan sedaya diemutaken kalian Gusti Allah. Surat Yasin ayat 5 Bismillahirrahmanirrahim. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki yang menjadi saksi setiap perbuatan yang kita lakukan. Sing jawab bukan lidah kita, lambe dikunci rapat kalian Gusti Allah. Sing jawab niki tangan, sing dadi saksi sikil. Bagaimana tangan kita menjawab dan kaki kita menjadi saksi?
gumantung pakulinane kula panjenengan sedaya nalikane urip dhateng ngene ngalam donya. Maka dunia ladang akhirat. Nandure ning alam donya ngunduhe besok teng akhirat. Nggih termasuk kula panjenengan sedaya anggene sedekah jariah niki ndek wau kagem pembangunan gedung Madrasah Aliyah Nurul Quran ngeten nggih. MA dateng mriki. Lan niki fasabiqul khairat, berlomba-lomba ing kesainan ngisi waktu mumpung urip. Wong urip nang donya niki ra ibarate wong musafir. Kun fid dunya ka'annaka gharibun aw 'abiru sabil. Hidup di dunia itu seperti seorang musafir sedang melakukan sebuah perjalanan. Jenenge wong musafir lelungan metu saka ngomah, suatu saat urusannya selesai pasti akan kembali ke rumah. Nggih napa mboten? Wong ki lumrahe lelungan duweni urusan, begitu urusannya selesai waktune mulih niku kudune kan gembira lumrahe. Contoh sakniki mu saka ngomah pamit arep budal mondok sekolah nang pondok seneng belajar mempeng. Kadang-kadang ya mumet barang ngapalne ra apal-apal garapan akeh kangen karo wong tuwa pusing mumet. Tapi kok wayahe liburan, wah waktunya pulang ke rumah. Seneng napa mboten? Seneng. Jenengan kerja nyambut gawe direwangi lunga teko luar kota adoh karo keluarga. Begitu urusane nang luar kota penggaweane wis bar waktune pulang. Seneng napa mboten? Seneng. Kerja nang gone sawah direwangi tandur panas kenteng-kenteng ya pangga budal. Wayahe sore mulai lah waktunya pulang kembali ke rumah. Jenengan seneng napa mboten? Seneng. Nggih non donya duweni urusan, duweni penggawean. Lah begitu urusannya selesai, waktunya pulang balik ning ngene Gusti Allah. Seneng napa mboten? Ra wani muni seneng. Engko nek kula muni seneng wedine kek roro kan. Aku rung siap Mbak. Ya Allah, ya Allah. Dadi urip niki ibarate lelungan. Maka nalikane lelungan ya kudu tetep eling mati. Urusannya ayo diselesaikan dengan baik. Dunia niki termasuk nyawa titipane Gusti. Titipane Gusti Allah. Jenenge barang titipan niku ya nuwun sewu. Nek dijaga sing apik, sebagaimana fungsinya, sing nitip ya seneng to. Padha urip niki nggih ngaten, nyawa namun titipane Allah. Selama hidup kula jenengan sedaya niki kok urip niki dimanfaataken kanthi sae sesuai aturane sing nitipake, yakin sing titip ya bakale seneng nang akhirat entuk bungah. Amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Karena pramila mergo mati nu ketekani sak wayah-wayah mumpung se urip welingi pun jeng Sunan Derajat ing salah setunggali pepali pitune nggih menika jroning suka kelawan suka kudu tetep tansah eling lan waspada. Eling dateng Allah di mana saja berada, dalam keadaan kesempitan kerepotan sekalipun. Kok repot to Mbak? Repot non donya ki apa sing ora repot? Mula sing ora iso diselaki sing nomor kalih nggih menika repote donya. Kudu repot tarah urip ki nggon-nggonane repot to. Termasuk pengen entuk rahmate Gusti Allah, pengen pinayungan rahmate Allah, ning akhirat pengen entuk swarga, kuwi kudu gelem repot ning alam donya. Kanjeng Nabi ngemutaken, "Ya'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada." Bekerja untuk duniamu seakan-akan kau hidup selamanya. Beramal untuk akhiratmu seakan-akan esok hari engkau tiada. Nyambut gawe yo sira kaya-kaya urip selawase. Ngamal sira kaya-kaya mengko bakale mati. Dadi no donya niki kudu gelem repot. Termasuk golek ilmu ingkang manfaat. Nggih atus pengajian niki. Lari-lari santri golek ilmu. Madrasah mulai saka pautnya RA-nya
SD-nya atau MI-nya, sanawiyah, aliyah dan seterusnya. Lho pengen pinter anjene kudu gelem sinau. Wong sing sregep sinau mawon urung karuan yen pinter. Pengen sugih ya kudu gelem nyambut gawe. Wong sing nyambut gawe mawon urung karuan mesti soke. Rezekine menungso kabeh wis takdir saking Gusti Allah. Hakikate pancene takdire Allah. Tapi kan syariate menungso kudu gelem usaha. Nggih napa mboten? Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ra bakal ngrubah nasib sing ana marang salah sawijining kaum sehingga dheweke gelem ngrubah nasib sing ana marang pribadine dhewe. Ya termasuk pengen entuk barokah, pengen cedak karo Kanjeng Nabi Muhammad lantaran para ulama lan para kiai kumpul karo wong alim, kumpul karo santri, uripe ben seneng supaya barokah, kerep teko ning gone majelis taklim, pados ngilmu ingkang sae. Sebabe napa? Man salaka tariqan yatamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sapa wong gelem golek ngilmu Allah bakal gampangno dalan mlebu swarga. Amin Allahumma. Ngeten niki ngaji saka ngomah jenengan niate ngaji kali Gusti Allah dosane diresiki. Alhamdulillah. Berarti nek dosa wis diresiki karo Gusti Allah kok ujuk-ujuk mati ngono kira-kira swarga napa neraka? Swarga nggih. Alhamdulillah. Berarti jenengan koman niate ngaji dugi mriki pengajian kumpul bareng wis lungguh jan mening ketata rapi dosane diresiki karo Gusti Allah kok roro mati ngoten. Lagi wong sakmene mbane iki swarga apa neraka? Swarga kabeh urung karuan. Ya delok-delok donya nggon-ngonane godho. Pengajian ngeten iki sae, tapi apa terus iblis ki meneng ae? Iblis niku nggodha menungsa niku ra mandek-mandek kok. Bahkan pangapunten dalam sebuah majelis taklim, Kanjeng Nabi niku disuni pirsa kalian para sahabat. Kanjeng Nabi kula badhe nyuwun pirsa ana ngapa? Kula niki rumaos galau nggih keweden ya Rasulullah. Keweden nyapa? Kula niki menungsa biasa ya Rasulullah. Kadang-kala kula nek salat niku ngoten kan ya kadang-kadang niku gagal fokus, hilang konsentrasi, nggih mikir donya. Wong kula niki menungsa biasa butuh kula donya nggih kathah. Kula kadang-kadang salat kula niki mboten konsentrasi terus lali ki mau rakaat kuntek pira. Wis nyukupi apa urung apa malah keluwihen. Kula kadang bingung ya Rasulullah. Lah nek salat kula kan menawi kurang fokus pada akhirnya kan nggih mboten khusyuk. Lah terus menawi salat kula kirang khusyuk ngaten. Salat kula terus ditampi napa mboten kalian Gusti Allah ya Rasulullah. Kula wedi nek salat kula mboten ditampi kalian Gusti Allah. Sahabat yang lainnya niku padha ndingkluk kabeh. Mergo duweni permasalahan sing padha. Kula yakin sing rawuh iki kadang-kadang ya ngono. Jangankan kok sahabat sing kulino jamaah karo Kanjeng Nabi kuwi ae sok kadang-kadang gagal fokus. Apa meneh awake dhewe pikirane reno-reno. Kadang-kadang salat aku montok pirang rakaat ya Allah, ya Allah. Mau niki kok ngarep ki khusyuk lah kok teko tengah-tengah ambyar. Allah, bakul bakso liwat tuk ngono ki. Lah anakku mau ki rak yo njaluk bakso jane lah. Lah kok wis liwat. Akhire pikirane malah ning bakso. Montol liwat kae sapa? Kae sing teko gek tamu. Aku salat lagi awet nek ndelok montor iki nek suarane kok dadi malah ilang konsentrasi. Inna Suzuki wal Kawasaki wal Yamaha. Salat malah gagal fokus, ilang konsentrasi. Iki mau komporku wis tak pateni apa urung? Anakku mari iki njaluk dijemput, kunciku montor mau tak deleh neng ndi. Akhirnya salat ilang fokusnya.
cah nom-nom kuwi sing lagi jatuh cinta, ya Allah, lagi sholat seiso mikir, andaikan suatu ketika aku menjadi imamnya. Ambiar. Terus ngeten iki salate ditampa napa mboten ya Rasulullah? Dijawab kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi yo nangis. Tapi dijawab kali Kanjeng Nabi, demi Allah, iblis tidak akan pernah berhenti menggoda manusia bahkan dalam keadaan ibadah sekalipun. Tapi Allah Maha tahu apa yang menjadi usaha hambanya. Ibaratnya seorang ibu melihat anaknya berlatih untuk berlari, tiba-tiba anak ini terjatuh, maka seketika itu juga ibu ini pasti akan berlari untuk menolong anaknya. Podo kula jenengan sedoyo dalam keadaan kesempitan, kegundahan seperti apapun, tapi tetap berusaha ngelampaui kewajiban. Napa sing dadi perintah Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang hilang konsentrasi ini, tapi Allah Maha tahu apa yang menjadi niatan hambanya. Ketika kita datang berjalan meminta pertolongan Allah, maka Allah berlari menjemput kehadiran kita. Masya Allah. Ngaji ngeten niki lho apik. Iblis apa mandek oleh nggodha mboten. Lambe kita mingkem ora rasan-rasan. Tapi iblis ora kurang-kurang akal, langsung lungguh teng ngarepe jenengan maplek nyebuli gelepung nang mripate jenengan. Makane terus ngap-ngap. Wi santri-santri wi lagi murojaah ngono. Utawa lagi napa niku ngapalne ayat napa lagi buka Quran halah-halah utawa lagi maca ne sakebet rung eneng lho mripat wis angel melek. Ngapa pengajian ini kadang-kadang ya ono komahe koyo ya semangat ngono bareng lungguh plek lho bokonge nemplek kursi lho lah kok langsung merem tangi-tangi wis ndonga. Niku mergo ana iblis sing jenenge wasnan, pancene tugase nyebuli gelepung wong sing lagi ngaji. Lho, padahal ngaji kira yo apik, tapi nyatane iblis juga mandek oleh nggodha. Salat kira yo ibadah utama sing apik to ya. Tapi nyatane iblis yo panggang nggodha iki. Gini kondi mau lho, kadang-kadang lali rakaate entuk pira, aku mau wis rukuk apa urung, sujudku lagi ping pisan apa wis ping pindho. Karena ada iblis yang bernama kanzab atau kinzib, memang menggoda dalam ibadahnya manusia. Urung sholat ki lho wis digoda, lagi cekelan HP lho, ya Allah. Kok krungu adzan, Allahu akbar, Allahu akbar. Kok lagi cekelan HP, ngono ya pelaur lambe ki ya nyauri, masa wis adzan neh, ngono ki. Ki mau jam pira lho. Wong kene yo eneng modelan ngono kuwi. Lho tapi wis krungu genah adzan, tapi mergo HP selagi dicekel, mbok nganti komat entek to ya ora mangkat, le salat. Apa meneh dolanan HP lagi ngerumpi karo kancane. Wis jamaah dhewe. Jamaah ghibah. Lah ya ghibah we jamaah kok. HP ki ya ora mandek kok. Ya Allah, ya Allah. Lho nggih napa mboten? Nggih iki lho iblis ning nggodha menungso supaya males oleh mangkat salat. Si dihilangkan konsentrasinya ketika salat. Mula nuwun sewu pangapunten. Awake dhewe niki kadang-kadang diperintah karo menungso budale iki cewepet, tapi nek diperintah karo Gusti Allah kadang-kadang iso kadang ndablek. Ini padahal nek kondisine nembe ngaji modho apik ngoten niku nggih saged mawon. Sik iso ditunda saiki ngono. Yang penting tidak keluar dari waktunya salat. Lah tapi nek nalikane nganggur mung dolanan HP lungguh tok ungkang-ungkang menunda salat niku kan yo eman. Nggih napa mboten? Halo. Nek diperintah karo menungso budale cepet. Bulura perintah, ayo besok pagi rapat di kantor desa jam 8. Oh nggih, sendika dawuh bulura jam 7 wis teko nggon. Pemene presiden sing pinta, Senin kita rapat bersama di IKN. Minggu padha mangkat kabeh. Nggih napa mboten? Jajal sing perintah Gusti Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Padahal wis cilik nih, as-shalatu khairum minan naum. Setengah
kurang wis adan teko lho suruk malahan. Ya Allah, lah kok tekone wayah salat duha. Ya Allah. Maka jangan kau tuntut Tuhanmu tentang tertundanya keinginanmu, tapi tuntutlah diri kita karena sering menunda apa yang menjadi perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Pancen kudu repot saiki, tapi repot niki gak suwe kok, nuwun sewu. Cara untuk memenuhi kebutuhan hidup kudu sregep nyambut gawe, golek rezeki sing halal. Pancene ya repot, tapi repot niki nalikane urip tok. Kok nek wis mati wis ndak repot. Sedekah ya ngono. Sedekah neh sumbangan neh. Ya niki repote menawa donya kok ngene wis mati ya ora. Salat ya semono uga. Repote nalikane sing urip. Wayahe bengi salat tahajud, wayahe salat duha niku ya salat duha. Duha itu kan terbagi jadi 3 waktunya. Nalikane syuruk nika. Nah, kan sekarang cara teknologi sekarang kan sudah semakin canggih. Cara waktu ora pun nenten sakniki. Nah, itu duha pertama niku. Waktunya isyraq itu syuruk itu duha pertama 2 rakaat. Nah, mantun niku mengke antara jam 8 jam 9 itu waktu sholat duha yang kedua. Antaranya 2 sampai 6 rakaat. Lah, mangke duha yang ketiga biasanya 1 jam atau setengah jam sebelum sholat zuhur masuk. Itu sholat duha waktu yang ketiga 2 sampai 8 rakaat. Niku buka dalan rezeki. Wancane kudu repot, tapi repotnya sholat ya nalikane urip tok. Mengko nek mati wis ora repot, tapi nang donya kok gak gelem repot. Budal mangkat jamaah wegah alasan repot, kon nglakoni salat wegah alasan repot. Ra pengen repot ya rasa urip. Nang donya repot sithik gak gelem mengko bakal digawe repot karo siksane kubur ngantos dumugi ning neraka. Naudzu billah. Rada repot sithik ora apa-apa, dinggo bekal supaya mbek seneng akhirat. Pena Allahumma nawiru manazilakum bisolati wa qiraatil Quran. Sinarlah rumahmu dengan sholat dan juga membaca Al-Quran. Nek cinta datang Kanjeng Nabi aja sampai ora sholat. Nomor 1 ngakune agamane Islam kudu sholat. Budayakan jamaah kali putrane keluargane sedaya dijak jamaah. Tapi kalau ibu-ibu misalkan sholat di rumah boleh, karena wanita itu masjidnya di rumah. Jadi wong wedok sholat neng omah sah, wong wedok sholat neng omah abol boleh. Piantun kangkung 5 waktunya wajibnya nang masjid. Isya, subuh, zuhur, asar, maghrib masjid. Sholat sunnah di rumah nggak masalah. Ibu-ibu ke masjid saya ngarisan wae jamaah kok. Yasinan wae yo jamaah. Ghibah jamaah. Mosok salat ra gelem jamaah, rugi dong. Lembalane bojo kula salat jamaah nang masjid, lah terus kula salat dhewe nang omah. Lah terus kula sing ngimami sapa? Maka suaminya setelah sholat jamaah datang ke masjid, dugi griya garwane nyuwun diimami. Bapak boleh mengulang sholatnya, ngimami garwane. Ayo baleni nek mbak sholate rapopo ganjaran double mbak. Ribet mbak. Ra pengen ribet budal bareng jamaah nang masjid. Mending goncengan numpak motor. Gocean bangkean mak plak. Loh, ganjaran romantis piye to? Masamu karo bojo mesrai ganjaran no alhamdulillah ganjaran pahala sholat jamaah. Ala mbak masjidku ketok mbak nek numpak montor eleh ndak dilokno gaya karo tanggane. Mlaku wae iso. Mlaku iki yo ciptakan suasana yang tidak biasa. Ayang embeb tunggu aku dong. Budal bareng gandengan pelek dosa merotoli saka celai driji. Mending dia bakal mbak nang ngene masjid musala ana pancuran nggon wudu enek kari wudune gitu aja kok. Loh niki yo ganjaran dosane rontok, ganjaran sholat jamaah double alhamdulillah keluargane kabeh dikiring sholat jamaah. Insyaallah rumah tangga nih ayam tentrem, rumahnya dihidupkan dengan sholat sunnah
disawang karo Kanjeng Nabi omah niki. Masya Allah. Lah kok ngaten to Mbak, Kanjeng Nabi natos dawuh dalam sebuah hadis hasan, tidak akan umatku mengucap salam kepadaku melainkan Allah kembalikan rohku sehingga aku bisa menjawab semua salam dari umatku. Dadi nek umate Kanjeng Nabi uluk salam Kanjeng Nabi mireng jawab sedaya salame umate. Napa malih rumah ini tidak hanya sekedar dihidupkan dengan sholawatnya, tapi juga sholatnya dikerjakan, disawang karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek disawang karo Kanjeng Nabi mergo sing duweni omah niku cinta dateng Kanjeng Nabi, urip pinayungan rahmati Gusti Allah. Amin Allahumma. Allahumma. Kita ini hidup yang dibutuhkan adalah rahmati Allah. Mau sebesar apapun masalah, nek urip niki duwe rahmati Allah, yakin hidup ini akan tetap tentram. Masalah bisa dilalui. Saniki senadyan to awake lara, panggah tetep semangat budal salat berjamaah. Senadyan to utange pirang-pirang, rakitan setitik panggah tetep seneng sedekah amal jariah. Walaupun masalah datang bertubi-tubi, panggah tetep semangat budal ngaji. Ki berarti urip kantor rahmate Gusti Allah. Allahumma. Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Mangkane hidup itu kan memang kadang-kadang belum tentu sesuai kenyataan. Kadang kenyataan belum tentu sesuai dengan harapan, tapi belajar husnudzon datang sedaya kersane Gusti Allah. Karena takdirnya Allah itulah yang terbaik untuk kita. Saniki mu contoh, belum tentu sesuatu yang buruk itu adalah buruk. Contoh saniki mu nuwun sewu. Halo? Jenengan kenal Angelina Sondak? Hah? Oh, mboten kenal? Mboten ngertos? Oh, ngertos mawon. Angelina Sondak niku rondone almarhum Aji Mas Said. Madune Reza Artamevia. Nggih. Oh, nggih. Maratuwane Torik. Update. Kula roh kan niku sakle kalih kula rak dulur wedok. Kok guyune ra penak ki ngopo to? Angelina Sondak niku beliau seorang mualaf, tapi ujiannya juga bertubi-tubi. Rabi urung suwe dereng diparingi momongan dadi rondo ditinggal sedo garwani. Masuk politik belum lama kena kasus mlebu ning ngone penjara. Marah dia luar biasa. Ya Allah, kenapa berat sekali ujianmu ya Allah? Saya nggak salah, kenapa harus saya yang jadi kambing hitam ya Allah? Saya harus masuk penjara melihat orang tua saya sampai sakit, melihat saya masuk penjara. Saya nggak terima ya Allah. Balaslah orang-orang yang sudah menzalimin saya ya Allah, dengan kehidupannya yang buruk ya Allah. Di tanah aku metu geni tak lebono. Tapi di dalam kemarahannya ternyata Angelina Sondak justru semakin gelisah, uripe ora tenang. Maka akhirnya beliau ini belajar introspeksi diri, sholatnya didandani, belajar memperbaiki hubungan dengan Gusti Allah. Sholatnya rajin, sholatnya tertib, berusaha belajar di awal waktu. Mula pangapunten amafurlah Romo Yai Toifur Purworejo dawuhaken dos pundi, mau apapun masalah yang terjadi dengan kita, ataupun kehidupan kita banyak masalah, atau kehidupan hati kita gelisah, nomor siji dandanono sholatmu. Wis kuwi sholat pokoknya hubungan dengan Allah yang diperbaiki. Sebab rumusnya niku kados ngeten, nuwun sewu, kula jenengan sedaya menawi badhe nyekel pitik, kira-kira sing dicekel babone napa anake? Babone nggih. Kenapa kok babone? Nek dicekel babone anake ketut, tapi nek sing dicekel anake babone nradung. Kula jenengan sedaya ya ngono, pengen donyane diperbaiki oleh Allah, maka marilah kita membuat senang dengan yang memiliki dunia. Gawe ya seneng ya sing duwe donya. Sinten? Nggih menika Gusti Allah. Nek awake dhewe gawe seneng sing duwe donya, mula donyane awake dhewe bakal diperbaiki oleh Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mula nomor siji salate. Angelina Sondak juga begitu memperbaiki salatnya. Akhirnya napa? Nekakno guru ngaji, belajar ngaji
sampai akhirnya beliau menjadi seorang hafidhah. Seandainya Angelina Sondak orang mlebu ning penjara, belum tentu sekarang beliau menjadi seorang hafidhah. Berarti belum tentu sebuah keburukan itu adalah buruk. Nggih napa mboten? Oke, saat hasil wong Magelang bakul es teh lho viral. Ya Allah. Tapi akhirnya lewat dalan niku Gusti Allah ngangkat derajate. Saiki sugih, berapa orang berangkat no umroh? Nggih napa mboten? Nggih, guru Madin disia-sia kon bayar denda. Mereka didenda kali napa? Wong tuane muridé seneni ngono gak oleh karepe. Masamu guru iki tanggung jawabe abot. Ora oleh diseneni open ana dhewe anakmu. Loh, ngapunten lho nuwun sewu. Beban tanggung jawabnya para ustaz-ustazah ini luar biasa beratnya. Punya beban di pundaknya yang luar biasa. Tanggung jawabnya mboten namung donya minterne putrane jenengan sedaya tok, tapi tanggung jawabnya besok datang akhirat niki sing abot. Nek diseneni sithik ben bocah ki luwih disiplin ya monggo kersa gurune to nggih napa mboten? Nggih, ibaratnya ngapunten jenenge wesi dilebur karo geni sing panas arep diukir dadi keris sing apik. Lho nggih napa mboten? Proses. Lah iki ora guru Madine kon bayar 20 juta. Bayaran ora pati wis pira. Mangane kangelan sing kon bayar denda 20 juta. Akhirnya napa? Gadekno motor. Nek motor yang apik ngono, krakit-krakit. Kon dadak gadekne. Ya Allah. Tapi Allah badhe ngangkat derajat, dijatuhkan terlebih dahulu. Sakniki masyaallah, insyaallah uripe luwih kepenak timbangane kolomben. Nggih napa mboten? Lho niki moklo aja gampang suudon karo kersane Gusti Allah. Wa asa an takrahu syai'an wa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa syarrul lakum. Bisa jadi sesuatu yang kita benci ternyata baik, yang kita sukai ternyata buruk. Sakniki mu contoh, nang donya ki sing gak pengen seneng sapa, sing gak pengen sugih sapa? Kabeh mesti pengen sugih. Kabeh mesti kepengin uripe penak. Tapi berapa banyak nalikane dadi wong ora duwe sabar, syukur, ngibadahi sregep ning masjid niku ya sik sempat. Tapi begitu diparingi kenikmatan rezeki sing luweh-luweh menggok nang masjid wae ora sempat. Karo tangga wae gak sempat nyopo, karo dulur gak sempat serawung. Nggih napa mboten? Malah tambah adoh karo Gusti Allah. Sing maune nalikane dadi wong melarat biasa, tapi nalikane diparing gelimang harta dadi wong kang sombong pirang. Korun niku nalikane melarat cedhek karo Nabi Musa. Ngibadahi yo sregep. Akhire nyuwun tulung dhateng Nabi Musa ke ndongano dhateng Gusti Allah njaluk sugih. Akhire begitu didadekne sugih malah akhire dihancurkan oleh Allah, tenggelam di bumi tanpa sisa. Melek ora. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya no donya kuncine sabar lan syukur. Payung ora iso nerang udan, tapi dengan payung kita bisa melalui hujan. Sabar ora iso ngilangi masalah, tapi dengan sabar kita bisa melalui yang namanya masalah. Syukur datang nikmati Gusti Allah. Adik-adik, alhamdulillah kamu diberikan kesempatan memiliki orang tua yang bisa memberikan biaya sampeyan sedaya golek ilmu. Berapa banyak anak-anak kehilangan gondelan randuweni wong tua. Berapa banyak memiliki orang tua tapi tidak memiliki kemampuan biaya untuk menyekolahkan. Jenengan dipari kenikmatan mlebet ngene pondok pesantren Nurul Quran, mula belajar sing temen dados solare ingkang sholih lan sholihah. Wong tua gak nyuwun apa-apa, namun kepengen jenengan mulya donya mulya akhirat, bejo donya bejo akhirat, selamat donya selamat akhirat. Allahumma. Tapi rasa lorone seorang ibu ketika melahirkanmu itu akan kembali dirasakan. Perjuangannya bapak kembali bisa diungkit yang sakit niku nek jenengan golek ngilmune gak temen. Nalikane dadi bocah sing nglarani atine wong tua. Ya Allah, para
putra lan putri lintang asmara. Saged Mas lintang asmara saged. Oh iya insyaallah ya langgam barang. Kula niki nek nembang ketok ya sing urung iso. Soale suarane sik koyo ngene. Campur sari ya. Na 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 na. Na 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 na. Oke. Nah. Aku nek iki rawane nyeneni ya. Lah engko anu ya, engko nek boloku dhewe arep tak seneni kan aku ya ora penak. Mboten, langsung ya. Oke. Para putra lan putri bunga marem jroning ati sebab bisa ingsun anduweni putra putri kang merah. Dulu untuk Emirates dan Mbak Hajah Wafik Azizah munine Raisa ya mlaku ya panggah pas. Terima kasih. Hadirin rahimakumullah, mula weling kula dateng sedaya para santri golek ilmu sing temen nggih, aja pamit budal mondok lah kok tengah dalan kenal cowok mripate plerak-plerok akhire meng kok gak iso gak sida mondok lah kok weruh-weruh mulih wetenge mlotrok. Alhamdulillah. Naudzubillah, semangat oleh ngaji nggih, tapi supaya ilmune manfaat, cari ridhonya orang tua. Orang tua itu baik orang tua yang melahirkan maupun orang tua yang memberikan pendidikan. Nggih tiyang sepuh sing berjuang ya sing wis nglairake, tapi juga orang tua sing sampun maringi ilmu panjenengan. Nggih menika para guru, para ustaz dan ustadzah, cari ridhonya. Pintere jenengan sakniki utawa sing wis dadi alumni, suksesnya kamu sekarang, kejayaanmu saat ini, kekayaanmu sekarang belum tentu itu karena perjuanganmu sendiri, tapi bisa jadi kesuksesanmu, kejayaanmu sekarang kuwi mergo tirakate riyadhahi wong tuwa. Lain donga nyuwun dhateng ngersane Gusti Allah. Maka cari ridhonya orang tua. Sawangan bapak ibu, wong tua itu sawang mawon ganjaran. Kanjeng Nabi ngemutaken cilaka gawe banget kanggone anak sing menangi wong tua ning alam donya utawa salah sawijine tapi ora ndadekake jalaran mlebu swarga karena enggak pernah memuliakan. Orang tuamu bapak bekerja keras luar biasa cari nafkah supaya semuanya bisa sekolah. Ibu-ibu mengandung 9 bulan 10 hari mangan rainak turu rajenak melumah koyok tumpang mengkorep jomplang melaku koyok panjat dranpen. Tuh perjuangannya berat. Bapak, ibu, ustadz, ustadzah ini perjuangannya juga luar biasa. Mula pengen ilmune barokah, ilmune manfaat, hidupnya berkah. Cari ridhonya orang tua kamu, ridhonya bapak, ibu, guru kamu. Besok di akhirat ada satu tempat namanya A'raf. A'raf itu antara surga dan neraka. Orang yang menempati A'raf nyawang indai swarga tapi mboten saged mlebet swarga. Tapi Allah mengharamkan api neraka menjilat tubuhnya. Siapa yang menempati A'raf pertama? Wong sing antara ngibadahi karo maksiate seimbang. Dadi yo STMJ, salat terus maksiat jalan. Sing kepindo, siapa yang menempati Araf adalah seorang anak yang berjalan jihad di jalan Allah tapi tanpa ridhonya orang tua. Salatnya sergep, ngajine pinter tapi nggak pernah memuliakan orang tuanya, gak njawa matur nuwun sing sudah memberikan ilmu pendidikan. Gak barokah. Ya Allah, maka seterusnya cari ridhonya orang tua. Mudah-mudahan santri putra putri pondok pesantren Nurul Quran diijabahi dening Gusti Allah dados lari ingkang sholih lan sholihah, zuriyah selawase nggih, lari ingkang tekun, lari ingkang akhlakul karimah,
kados dene akhlakipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga orang tuanya adalah orang tua yang solih dan juga solihah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Muga-muga sedaya pikantuk barokah Al-Qur'an. Allahumma pikantuk syafaate Kanjeng Nabi ing yaumul qiyamah lan muga-muga sedaya para santri dalah sedaya keluarganipun pikantuk syafaatul Qur'an. Syafaatul Qur'an niku syafaat ning jero kubur supaya ora disiksa. Kalau syafaatul Nabi niku syafaat besok ing yaumul qiyamah. Ditangekno nengone ora-ora masyar dikempalaken kita bingung mencari syafaat. Nyuwun pitulungane Nabi Adam enggak bisa memberi syafaat. Nyuwun pitulungane Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Isa enggak ada yang bisa memberikan syafaat. Hanya satu yang bisa memberikan syafaat. Sinten? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya nek pengen pikantuk syafaate Kanjeng Nabi, ayo monggo urip meneladani akhlaknya Kanjeng Nabi. Jangan hanya ilmumu saja yang tinggi, tapi kudu duweni akhlak adab ingkang sae. Sing saged maringi syafaat namung Kanjeng Nabi. Isfa'lana lana ya habibana isfa'lana lana ya habibana laka syafa'at ya Rasulullah ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'at wa hadha madlabi ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'at wa hadha matlabi ya Nabi. Lisan dikulirane sholawatan nggih. Alah nggih lagu apa wae gak apa-apa sholawatan, indianan sholawatan. Oke. Oh saibah, oh saibah, oh saibah, oh saibah. Milin gitum se tobat tangi kikit natriar kami milin gitum se tobat tangi kikit natriar kami salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Masyaallah. Mudah-mudahan pondok pesantren Darul Quran pikantuk barokahipun Al-Qur'anul Karim. Amin Allahumma amin. Pangapunten doa wonten Romo Yai. Langsung pripun? Langsung kula ki mawon. Langsung karisma. Donga mriki sareng-sareng. Kalamun qadimul la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawlin wa fi'li wa niyati bihi
يشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي فيا ربي متعني بسري حروفه ونوّر به قلبي وسمعي ومقلتي فيا ربي متعني بسري حروفه ونوّر به قلبي وسمعي ومقلتي كلام قديم لا يمل سماعه تنزه عن قولي وفعلي ونيتي به أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الحمدلله رب العالمين اللهم اغفر لأمتي سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم استر أمة سيدنا محمد اللهم اجبر أمة سيدنا محمد اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربي هب لي من الصالحين يا الله ربي اجعلني مقيم الصلاة من ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم اكفنا بحلالك عن حرمك واغننا بفضلك عمن سواك اللهم ارزقنا زيارة بيتك المعظم ورسولك المكرم في هذا العام وفي كل عام بأحسن الحياة يا الله اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية